narfa'u darajatim man nasya'u inna rabbaka hakimun alim. Watilka utawi mengkono-mengkono cerita sing kasebut. Hujjatuna tegese cerita tentang hujjah ingsun utawa argumentasi sing ndukung ingsun. Watilka titika mubtada'un mubtada niki oleh ngerop Imam Suyuti wa yubdalu lan den gawe badal min sange lafat tilka apa hujjatuna lafat hujjatuna. Allati kang ikhtaja kang gawe hujjah biya kelan lati sapa Ibrahim ya hujjah ala wahdaniyatillah ing atase isine Allah ketauhidane Allah min ufulil kawakibi ala wahdaniyatillah terus wa min ufukil kawakibi ala wahdanillah min ngono ora ono wa min betul ikhtaja biha ala wahdaniyatillah ing atase isine Allah wa min apa min tok ngalano hujjah min ufulil kawakibi saking ilange pira-pira perbintangan wa malan perkara badau kang sause iki dawu Imam Suyuti wal khobaru te khobar iku atena ha Ibrahim alakum atena iku paring ingsun ha ing hujjah Ibrahim arsyadna tegese nunjukna ingsun hu ing Ibrahim laha maring ikilah hujjah utawa hamaring tilka tak gawe hujjatan ing siji argumentasi utawa hujjah ala qaumihi ngalahno ing atase kaum Ibrahim. Niki oleh maknani Imam Suyuti, tapi banyak ulama yang hujjatuna itu jadikan khobar. Jane nggih gampang dadi khobar dadi watilka utawa mengkono-mengkono kisah-kisahul mujadalah apa perdebatannya siapa? Ibrahim iku hujjatuna iku minangka hujjah ingsun maksudnya hujjah yang diajarkan Allah terus sifatnya hujjah sing napa atainaha Ibrahim alakum Imam Suyuti milih napa tilka ni mubtada hujjatuna dadi napa badal dadi wa tilka te mengkono-mengkono sing wis kliwat hujjatuna tegese hujjah kita kan wa yubdalu min dadi badal terus lagi atainaha niku napa khobar. Tapi umumnya guru-guru kita ini baca buatan seperti itu. Jadi guru-guru kita ngikuti nama qadarul mufassir isyarotan ila al-jar terus niku kan arabal mufassir ismal isyara mubtada wa hujjatuna badalun minhu. Wa jumlatu atena khabarun mubtada. Terus wakila inna tilka hujjatuna mubtadaun wa khabarun. Ini gampang niku napa? Tilka itu mubtada apa? Khabar itu lebih gampang. Narfa'u ngangkat ingsun darajatin ing pirang-pirang derajat ingsun ngangkat man ing wong nasau kang ngersano ingsun iki nak pakai qiraah kita napa narfa'u darajatin man nasa tapi nak qiraah yang lain normal lah dadi narfa'u ngangkat ingsun darajat man ing pira-pira derajatin man nasau kang ngersano ingsun bil idhofati lan idhofah dadi Imam Suyuti melok partai napa idhofah berarti narfa'u darajatiman apa? Narfa'u darajatiman nasa. Nah kira kita apa? Darajat. Bil idhofati lan idhofah wa tanwin tanwin fil ilmi maknane tak angkat derajat fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmati lan hikmah. Inna rabbaka satan pangeran sira hakimun dat sing bijak fi sunnihi ing dalam tindak lampahe Allah halimun dat sing pirsa bi khalqihi kelawan makhluk Allah. Wa wahabna lan paring lagu maring Ibrahim tak paringi Ishaq. Wa Yaqub lan tak kei Yaqub ibnahu yaiku anak Ishaq. Ibnahu yaiku anak Ishaq. Ku Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kulan ing saben-saben suci minhuma saking Ishaq lan Yaqub hadena nunjuna ingsun mon titik. Wa nuhan lan ing nuh hadena nunjuna ingsun mingkop sang sedurunge Ibrahim Ibrahim sedurunge Nabi Ibrahim. Terus wa min dzurriyyatihi lan ingsun paring sang anak turune Nuh Nuhin tegese anak turune Nabi Nuh. Ya tapi iki jare Nabi. Jare Imam Suyuti, moe Quran yo ora dawuh Nabi Nuh wa min dzurriyyatihi rujuke ning Ibrahim kok. Nuh sing rasa apa? Sing muni ora Imam Suyuti ora pangeran apa? Ya resikone domir kan sing muni Nuh iku Imam Suyuti ora pangeran. Dadi dzurriyyatihi iso wae rujuke sinten? Ibrahim iso wae rujuke Wae ra kowe lah. Aku ora ada anak kuwi. Serepet mesti rujuk.
Dawud ingsun paring ing Nabi Dawud. Jadi di antara anak turun niku Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ibnahu yaiku anake Dawud. Iku bener Sulaiman bin Dawud. Wa Ayyub lan ingsun paring Ayyub wa Yusuf lan Yusuf bin Yakub wa Musa wa Harun lan Musa lan Harun. Wa kadzalika lan iku mungkon-mungkon kabeh. Kama jazena kaya malas ingsun kum ing kabeh naji malas ingsun al muhsinin ing pira-pira sing apik. Wa Zakaria lan ingsun paring ing Nabi Zakaria, wa Yahya lan Nabi Yahya. Ibnahu yaiku anake Zakaria, bener Yahya bin Zakaria. Wa Isa lan Isa ibna Maryam kang dadi anake Maryam. Nah niki dawuh Imam Suyuti yufidu bahwa pengen pulang tafsir nganti ning akhirat. Kita ora khatam nek ning dunya. Ya ning khatam ora paham. Ning akhirat kan do pinter kabeh, tak ulang nek sok nek ning akhirat. Timbang mulang ning dunya cek goblok sok nek ning akhirat to. Pinter. Wis wae ning akhirat pinter kabeh. Fakashafna angkal fito aka fabasaru kal yauma hadid. Dadi goblok mben dicabut kabeh ning akhirat. Oh ilang kabeh. Sak wonge dilebokno neraka. Ayo nek pinter tak ulang. Oh tak ulang nek apa? Tafsir. Wes, buat tinggal kelon udah dari serah cover ngaji. Karena begini, mungkin anak dzurriyyata iki Dewi Imam Suyuti, ora Dewi pangeran iki Dewi Imam Suyuti. Yufi itu memberi faedah apa iki dawuh anak dzurriyyata sak temne dzurriyyah. Maksudnya Yufi itu maringi faedah apa iki dawuh apa? Bae maca tafsir gampil, wong anggere tak berarti ayat, nak mudzakkar qaulu ta'ala, ngono. Jadi kan biasa kadang wanazala terus ayat. Itu berarti ya wanazala qauluhu ta'ala. Tapi nak wanazalat ya ayat. Ngono ora iso bocah. Ya dadi angger dadi misale bar satu peristiwa terus Imam Suyuti dawuh fanazala qauluhu ta'ala. Nak fanazalat ayat. Buangkune ra iso. Ayo sampeyan tak ulang neh. Teras warga. Mau selek mangane lek terus ana konser pertunjukan ya ora maksiat. Kok senyuki widadari ayu yo mbok delok ra maksiat tak enak lho dadi jenenge. Wis do ngaji ora. Yufidu maidai apa qauluhu ta'ala. Anna dzurriyyata satemene dzurriyyah tatanawalu. Iku mencakup sapa dzurriyyah auladal binti ing anak-anake anak wedok. Maksudnya ning bab istilah dzurriyyah. Sensitif, barang-barang sensitif. Wa Ilyas lan aku maringi Nabi Ilyas bin Harun akhi Musa. Kulon desa saben-saben suci minhum sanging kabeh iku minas sholihin, iku setengah sangking wong sing saleh kabeh. Wa Ismail lan Ismail bi Ibrahim wal Yasa lan Yasa alamu telam zaidatun zaidah. Ya maksudnya zaidah mergo wis makrifat dikai al. Wa Yunus lan Yunus waluton lan Lut bin Harun iku akhi Musa, iku akhi Musa. Wa kullan ing saben-saben suci minhum sanging kabeh fadl namulyakno ingsun utawa memulyakan ingsun alal alamina ing atase wong sak alam kabeh binubuwati kelawan status napa kenabian. Pokoke diwaca mawon mengke paham. Wa min abaihim lan sangking sebagian bapak-bapake kabeh wa dzurriyyatihim lan anak turune kabeh wa ikhwanihim lan kanca-kancane kabeh. Utawi ki dawuh atfun dian atafna ala kullan ing atase kullan au nuhan utawa di atafna ning atase nuhan. Wa min temin uli tabidi krana tabid nyebagian hukum. Li ana ba'dhum krana sak temene sebagiane kabeh. Sebagiane para anbiya iku lam yakun ora ana lahu kutibadhum sapa waladun anak. Kaya Yahya kan gak diturunan. Lah ba'dhum te sebagiane kabeh iku kana ana iku fi waladi dalem anake badhim sapa kafirun kafir kaya Nuh itu dia anak akeh, tapi ada salah satu yang kecelok kafir ini sinten Kan'an. Karena takut resiko itu ya pokoknya minul ditabit nama bagian. Jadi kan ada nggak punya zuriyah, yaitu Nabi sinten Yahya kan. Ada yang tidak semuanya anak turunnya mukmin, gini ku Nabi sinten Nuh. Nah untuk menjaga kualitas makna itu pilihannya min itu tabit. Wajtabainahum lan milih ingsun hum ing kabeh. Ikhtarna tegese milih ingsun hum ing kabeh wa dene lan nunjukna ingsun ing kabeh tak pilihno utawa tak tunjukna ila siratin maring dalan mustaqimin kang cecek. Zalika uta mengkono-mengkono kabeh zalika din tegese mengkono-mengkono agama Allah kang hudu kang den tunjukna sapa ngake ilahi maring hadati.
Iku hudawa iku petunjuke Allah. Yahdi nunjukna sapa wa taala bi kelawan iki man ing wong ya sau kang ngersakno sapa wa ing man min ibadi sing pira-pira kawulane Allah. Bon niku napa iki dawuhe pangeran. Walau asyraku. Diparil nglakoni syirik sapa para anbiya. Tentu parilan sing mohal, lawa iku mohal. Umpama para nabi utawa para wong pilihan-pilihan iku kok musyrik fardhon ing dalem parilane, pengandiane. Jadi fardhon mriki maknane mboten salat fardu mboten fardhon ing dalem pengandiane. Cara iki kuna napa? Parilan. Ya mulane pentingnya ngaji, ora tau ngaji fardhon maknane salat fardu, malah karo parilan. Fardhon ing dalem apa? Parilane utawa pengandiane. Lahab bitoyektine dadi kalebur anhum sanging para nabi utawa para kaum-kaum pilihan apa ma perkara kanu kang ana sapa wong akeh ya malu nang lakoni sapa wong akeh ulai kate mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh atena kabar ingsun ulai ka alkitab ing kitab bimakna alkutub lan maknane alkutub pira-pira kitab wal hukma lan tak paringi ing ketentuan hukum il hikmah tadiksi hikmah wan nubuwata lan tak paringi status kenabian fa yakfur mongko lamun dadi kafir biha. Aduh, mun wakof mawon pun wis repot kabeh. Nerangno kowe ora paham malah wis wakof fa yakfur wakof. Lawas nak keliru neraka yakin sesuai keliru neraka. Mun kula terangno nggih, dados tak terangno masalah wali nikah riyen. Wali nikah itu misalnya kan kula gadah putri tasbihah, waline kula. Berarti rumakno tenan awas nak salah paham neraka kok. Berarti misalnya ya sudah tasbihah binti Ahmad Baharudin. Terus bin Nur Salim, bin Nur Sam, ya sudah urutannya seperti itu. Sehingga kalau saya mati kok bapak hidup, berarti wali nebihan itu baik. Tapi kalau saya mati, karuan bapak kula nggih kabundut, walinya itu pindah Hasan. Akhun Syakik, napa? Akhun Syakik, Hasan. Nah, di bab wali nikah rumah awas ana kiai-kiai sing GR kudu tobat wong gedhe rumangsa kudu. Nah kowe sing ranti nasab ya kudu tobat. Mesti tobat gawe nasab maksudnya dia nasab. Karena iki urusane nasab banyak yang tersinggung. Aku yakin ngaji iki banyak tersinggung. Tapi iki solusi bentuk napa? Nasab. Rumono ya, teng wali nikah itu ekstrim. Jadi misalnya saya mati, wali itu abun. Enggak boleh di karangan kitab berabun jaddu sing aran. Ya jadi wali yuha, wali ini cawe itu abun. Kok sing aran muni sumajadun berarti rapati iso ngaji. Kudu summa abu. Mergo nak muni jadun niku kuwatire iku mbah kok ibu. Mulane ngene fikih kudu fanatik abun fa abu. Utawa misalnya kok belajar muni jadun harus langsung ditafsiri abul ab apa? Bapak. Gak oleh abul. Ini rumahno awas rumah. Karena sekali keliru ya nek rasa betul. Nah, lucune neng gone hukum Islam, iku paman iku kalah ambek akun sakit. Jadi misalnya kula gak ono, itu Mas Umam, Mas Fuad, itu kalah sama Hasan. Ning bab nikah. Ning faraid ya sama. Faraid malah kula sekali ono ibnun, amun kholun wis ilang kabeh maksudnya. Ini penting saudara. Ora kanca murid ta. Ini tambah hilang. Nah, jadi keliru kalau ada orang bilang bahwa fanatik nasi Arab itu keliru. Fikih kita juga seperti itu, fikih kita seperti itu. Nah, wong Jawa itu fikih nyakang ning bab nikah anut fikih resmi. Tapi wong Jawa itu paling kacau ning bab nasab derajat. Dipek menangi dhewe. Dipek menangi dhewe. Misalnya kok Tuhan kok jadi mantune kiai, iku bapake wis mati. Mergo kok ngistilahno anake iku putu kiyaine iku kok gitu. Wis mati mbah-mbah. Mana anggere wong awam dadi mantune kiai iku mesti takabur. Mergo mbae dipateni dhewe. Dilang. Mergo wong nyeluk anake Gus eling bae, gak eling mbah kok ibuke ora eling bapak. Bapake mati. Sampai bayar wani nilai gimana Mansur? Mereka. Jadi ini penting berarti. Jadi wong Jawa itu anak sombong itu, cepet menang itu. Di pejabat juga gitu. Pejabat dijur mas. Wong roh gak misalnya baik puan kok Pak Taufik Mas, seserah urusan. Tapi istilah butuh Pak Karno.
Ya toh. Ada sel muni pek mantu kiai. Meskipun naudzubillah misalnya. Iku mesti mantune kiai inti terus ya sanak putune ya istilah inti sampe ning. Mati wis bapake mati, mbake mati wis ora kudu manfaate kau. Nah padahal cara hukum Islam bapak itu penting, mbah kok bapak itu penting. Malah mbok ning lah iki gak ganggu ning bab wali nikah. Dikatus kula enten iki ali adik ipar kula ora kanggo ning bab apa? Waliun nikah. Mergo dulure ibu. Dal bojo kula anak iki butuh kiai. Iku wae ora iso dadi wali. Mulane apik Gus untuk ning ben gak ono sing mati. Kenapa ngene? Mulane wong biasa dadi mantune kiai kadang ora kuat suwe. Mergo sing sombong ora kiai ne Mas, malah sing wong biasa iki. Mergo sing dipateni iku bapake. Baik. Ya itu tak usul lho ben ning RUU apa? RUU kenasapan apa? RUU apa? Kenasapan. Lha iya to, kaya misalnya anake tutut wong bilang ya anake Pak Harto, putu Pak Harto. Putu Pak Harto. Sebenarnya anake Mbak Yeni ya putu Mbak Syekh, putu Gusti. Oh ngono kan. Di eling-eling hae. Jadi ngene bingung. Ora pek mantung biasa sawane kok sombong. Sawane ben tawa mek mantung biasa, tapi kok iki dadi wong sombong-sombonge wong iki pembunuh. Bapak. Padahal itu ning silsilah waline kahijen. Misalnya Munib dadi mantune kiai, mestine Kiai Sarap mek mantu Munib misale. Munib dipek mantu kiai kan putrine kan binti Munib. Nah, Munib mati waline kan bapake Munib. Misalnya gak didulur kandung cawe wedok iki, malah dulure Munib sing iso dadi wali. Padahal saiki mesti isen kan seneng wali kok dulure ibuke. Tapi kan gak iso dadi wali. Dadi wali itu dulure. Dadi golekno brewok-brewok yang lain. Biasanya wong brewok dulure kan brewok. Jadi lali Mas malah dolane rawani ya, umume rawani. Wong biasa dadi mantune kiai ilang Mas. Jajal lagi top sapa wae cek anake lanang cek wedok mesti intisape ning mbae sing keren sing apa? Sing keren. Iku ora kiai tok nang pejabat. Iya to, koyo anake Mbak Bon ya juriyae Pak Karno, anak putune Mbak Tutut ya juriyae Pak Harto. Wong ora ora mesti. Wah tuh ae nyakang deh, mari kiai debutan deh. Lah ya itu jadi perdebatan ulama. Lalu juriyah itu apa? Jari Imam Suyuti tasmalu atau tatanawalu awaladal binti. Mulane cara bangun Imam Suyuti ono jawanine. Dadi Imam Suyuti gak masalah ngaku nasab wedok. Dadi gawe nasab. Lho iya lho Mas, nasab itu wis pancen masyaallah. Nasab itu dominasi tenan. Kayak kula misalnya teng Narukan, karena Mbah Sidik itu besar, Mbah Durman besar kan. Kula teng Narukan nggo status putu Mbah Sidik. Mbah Sidik ya wong keren, Mbah Durman sing wakaf masjid kan keren putu Mbah Durman. Kok misalnya Hasan ning Sidik ya cuma putu Sidik. Oleh Tuban putu Bandung Salim karena ya nak tepakan sing ngono, sing ora tepak. Kan mesti nyomot sing tepak. Wong liyane ra tepak. Lah aku kan kanan kiri tepak ora pati kena kias kaya kula. Rodok sat maksudnya ora umum. Nasib apik kan ora umum. Padahal kok ning faraid utawa ning apa Mas? Wali nikah. Jadi nak Munib mati wis dadi wali, bapake Munib. Sing wis dipateni mau sing ya mati silang misalnya dadi mantune. Antri kan. Makanya ini kan masalah. Nah, di Arab itu memang seperti itu betul. Makanya banuna banu abnaina wa banatuna banuhuna abnaur rijalil abaidi. Jan yo ngeri nek cara adat Arab. Makanya terus kita tengah-tengah, neng wali fikih resmi, neng wali nikah, tapi neng kultural boten. Maksudnya neng kultural ini misalnya kayak pulau, ya semua. Wah, neng kultural perasaan pulau misalnya putri neng dia ya butuh bangun, ambek neng diha ya butuh bangun. Pokoknya neng Lirboyo juga gitu, Peloso Sediri semuanya seperti itu. Pokoknya neng kultural angger putrane kiaimu sangka lewat putri, kita yang istilahno putu kiai.
Paham ya, ning kultural. Tapi ning faraid tetep ra iso, dipaksa ning faraid mek ning nikah enggak bisa. Enggak bisa. Ya tetep ra iso to. Misale putune yai sangka putri, kan tetap kalau ada masalah walinya ya abahnya atau dulure abahnya, itu pokoknya yang terkait abahnya. Jika aku lah Mas Abdul kan gak iso kaya Ali jadi waline Biha. Tetap kalah ambek Hasan, kalah ambek Mas Umam, Mas Suad kalau urutannya sudah memenuhi semuanya kan urutan dari saya, gak pakai urutan dari istri. Tapi ning kultural Indonesia itu gagah tenan ning kultural. Yo gagah ning kultural wae. Naruhan butuh basitik, butuh bander kok. Sedo kiri butuh sedo kiri ning lasem keluarga. Enak kultural lu menangan. Cepat menang. Untungnya aku ikhlas ora ono rasane. Kabeh kersane pangeran ribet. Tapi ini kan hukum harus kita utarakan. Nah, problem hukum ini nanti itu pada level iku Mas, kerajaan. Kerajaan itu repot. Maroiti kerajaan itu repot. Mergo topko, rungokno nggih Mansur. Topko itu repot. Misalnya gini ya. Warisan kerajaan ya, nak warisan dunia, misalnya aku mati, itu kan dulur-dulurku Mas Umam Mas Fuad jelas maksud Hasan, nak cara warisan dunia. Paham ya? Jadi akun mayit itu maksud apa? Ibnun. Tapi nak riasah nggih Mansur. Riasah kepemimpinan sangka mbah. Rungokno awas kena Widro Faro. Misalnya kerajaan Arab Saudi pertama itu kan bikinan Ali Saud. Sehingga menangi era modern kan Abdul Aziz sudah dimulai dari siapa? Abdul Aziz wafat, Raja itu Fahad. Fahad itu jenis tokoh anak. Apa Mas? Tokoh anak, kelas anak. Rokono ya Pak? Fahad mati itu ra iso ning anake Fahad. Mergo anake Fahad binisbat ning Abdul Aziz itu Ibnu Bnin. Apa? Ibnu Bnin putu. Sementara angkatan Ibnu iki ono yaitu Raja Abdullah apa? Akhirnya Fahad mati lengser Abdullah. Abdullah mati anaknya ora iso dadi raja ki Mansur. Mergo anake Abdullah jenenge Ibnu Bnin. Lengsere ning Adi ya mana? Yaiku Raja Salman. Jadi tokoh anak itu dintekno. Tokoh anak itu dintek. Senajan anake lanang. Apa? Anake lanang, mergo waris iku kombah. Ngono, ya rada angel. Nah, mulane potensi konflik itu tinggi sekali karena sing anak ngerasa anake raja. Sing adik ngerasa turunan. Oh, kombah. Apa? Kombah. Sing kerajaan lho gimana tuh? Lah anak faraid donya gampang. Misalnya faraid donya, misalnya aku di donya kok Jogja. Jan wekku. Ya wis sing waris Hasan, selesai kan? Tapi nak riasa. Nah, pondok cek fanatik ngono iki sedo kiri ku mbok anake Kiai Indo, ora mesti dadi kiai. Karena kadang Kiai Indo itu adik. Tokoh adik kan luwih dekat. Lah iya to adik. Paham? Dong to iki. Awas ora paham. Sini. Nah, mulane iki rungokno ya mulane. Kowe nek ora paham terus aku menisan goblok dadi wis ra malah ngomong. Mulane Bani Abbas itu tahu kuat. Ya mulane ana dinasti napa? Abbasiyah. Mergo Rasulullah itu nasabe kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Zaman Nabi wafat, intakola ila rafiqil ala sing cek sugeng Abbas. Berarti Abbas iku Sayyidina Ali iku ibnu Am. Lah Sayyidina Ali yo ngalah be Sayyid Abbas mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Awas ora paham. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Terana Abbas bin Abdul Muthalib langsung aman. Ya, lane terus ana dinasti Abbasiyah. Mergo Abbas iku aqrabu idlaan li Rasulullah. Ya, tapi itu kan dari sisi Abbas. Masalahnya Sayyidina Ali di Fatimah. Langsung jadi Rasulullah. Itu akhirnya ada masalah.
Luwih nakdimno Said Abbas, ana sing nakdimno Sayyidina Ali. Tapi sing dhisikno Sayyidina Ali ora berdasar Sayyidina Ali, tapi berdasar Fatimah. Ya mergo pantes direbutno, derajate Nabi ku keren. Lah anak bapakmu wis ora keren sing lan dadi wong ora keren kudu syukur. Mergo nilai perebutannya itu minim. Kayak pondok ra duwe warisane Pak Acul kok. Gege. Sawah mau lurung kok. Mulane wong cilik ora usah komentar, pondok gede tinggal mati abai geger ya pantes geger le dul. Wong pondoke gede derajate gede. Sing lucu nek kowe melarat geger iki. Wong warisan mau pedhos guru mbek pitik. Sawah mau sak lurung kok. Anak santrine 1000 pengaruhe gede ya pantese geger. Kesunatan karo aku. Mesti ben wong cilik ora nyalon wong gede ku ora rasane. Dadi wong gede. Makanya ketika Jogja dulu, Jogja itu warisnya ke anak apa ke adik. Pernah ada lama diskusi, aku bilang gitu. Saya tidak dalam konteks berpikir Jogja atau Solo atau mana saja. Kita berpikir dalam konteks hukum Islam, ya atau hukum waris. Kalau kamu tanya hukum Islam, tapi ya ada harus terkait Jogja atau Solo atau Indonesia, ya sudah pakai hukum waris. Tapi kan mereka pasti tidak mau. Kultural dia orang mau, farok dia orang mau. Ya maksudnya saya Indonesia. Kalau gue jajal ya misalnya, ayo saya jajal. Misalnya anak ego Safis, kok mbah kowe itu diwarisan. Seneng aku status, iku mbahmu. Tapi ini bab dunia kiai, aku nasab kowe, mbahmu sapal Quran. Jadi wong Jawa itu wong paling nakalan. Yo ngambil sana, ngambil sini. Jadi misalnya di dunia kiai, biasanya kan kiai di sana belum suka. Neng bab nak ketemu kiai nganggo nasab mbah sing kiai. Tapi nak kok tegale wong mbok sing awam iki tegale wong. Iku nganggo status, iku ya mbahmu jadi. Iki kok kanan kiri kok. Jadi wong Jawa wis dono kabeh lah, pokoke kanan kiri entuk. Ah jajal kowe saiki ayo. Ayo rai-rai ngene iki sing aku takok. Sarok item tok ndi ya ben takok. Krungu kabar nak mbah kok bapak senajan ora nasab. Tinggal Tegal Lombok. Anakmu muni putu lho. Tapi kok ning bab derajat dunia kiai. Nganggo nasab sing kiai. Lah itu enggak fair. Adat Jawa itu memang enggak fair. Jupuk sing gede pokoknya sing gede sing untungno, cek gede dunia kiai cek donya cek sing untungno. Sing untungno. Lah saiki pertanyaane dari Imam Suyuti. Isa iku ra duwe bapak. Isa iku gelem ra gelem bin Maryam. Ternyata Isa iku ijek keceluk putu Nabi Ibrahim padahal liwat jalur. Itu, ngene pikiran Imam Suyuti yufidu anna dzurriyyah tatanawalu auladal binti. Ya sawae cara, tapi asal kultural ya. Jadi misalnya kayak aku perasaanku ning dia iku putrine ya atau putra-putrane ya putu Mbah Mun. Tapi tetep ra iso ning bab waline kan. Jadi kapan ini adalah masalah bangun masih kondang kaya apa, raiso maleni putri sing songko putri kayak abe bujukul, abe bujukul meskipun dia top lah, tetap raiso maleni pihak. Paham ya? Paham ya? Ya podo banguno raiso maleni putrine songko putri, neng faroet apa walione karesmi. Tapi neng kultural wong sepakat iku putune. Si Imam Suyuti wis tengah-tengah. Lan Imam Suyuti muni, piye dhewe Imam Suyuti? An-nadzuriyah tatanawalu auladal binti. Kan arah alim kaya aku maca iki mesti biasa wae. Mesti biasa ya ora ono rasane pancen ra. Ora rasa. Ya ora rasane. Malah aku bang goblok ku iri. Mesti kok penak ngono dadi goblok. Cara kowe ahli faraid itu atau ahli idlak nasab ning wali nikah kan ganjel tenan lho. Kok iso auladal binti diarani wali? Wong kok ora iso dadi wali. Tapi kira ora grojal to maca kitab ini. Kowe ra dadi wong goblok wis barokah. Barokah kok wong goblok. Urip kok penak era karo. Paham Mas? Jadi kaya aku wis ndak alami lah, ndak alami. Tasbihah iku Mbah kandung kok ibuku jenenge Mbah Hafid Abbas. Iku tetep resi dadi wali. Ketika aku mati waline iku Abdul Ad, berarti Mbah Nur Salim.
Bandar Sarif Rawon itu pindahin ning akun Sakik. Hasan. Hasan Rawon ning akul ab. Ya seputar ya semua mil saya Mas Fuad, Mas Umar. Dadi mijiatul umur ra kanggo kabeh ning bab waline. Gak kanggo kabeh, ora kok Pak. Tapi untungnya ning bab kultural kanggo. Untung tenan Mas nek sing keluarga ki. Dadi cara dolan wis do kiri putus kiri. Cek gagah tenan. Ya saya ini setengah-tengah ngono wae ning kultural dilebokno. Ning aulia utazwid. Ora. Paham ya? Dong ya. Nah, pinter no. Jadi iku lah anak kowe gak ning kultural bab rebutan warisan mlebu derajat cukup. Sing kiai. Nang Jawa ora barokah, ono sombong. Wong Jawa sawane sopan, kiai nyucuk. Nek semantune kiai dipateni bapak. Jadi istilahnya anaknya putune sopo yo. Sing kiai. Putune sing kiai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dolan budak bodong. Iku mbok wedi lho. Bae penilike wis isin perkarane ketok putune ora patu. Sing lah bapake lucune dukung. Allah kare mlane ora kuat suwe dadi kiai perkara sombonge. Iku dibredel. Mestine ora usah ngono. Kok ceritane babar wis seneng. Ana wong alim misalnya jenenge Saleh. Jenengan cerita yang disarang jenenge Saleh. Mbok jeneng fiktif mbok tenan pokoke ceritane jenenge Saleh. Iku alim alama di pondok iku. Santri Madura iku kultus. Nak kiyaine walime ngono meneh bapake. Bapake dolan niliki Saleh niku. Salat yo ora bener, apa ora bener? Cek ditakwil khilaf karo Madura ditakwil khilaf. Suatu saat ra kena ditakwil mergo nguyuh pinggir musala. Lagi ditakwil yen masuk khilaf. Padahal pikirane nak bapak alim berarti bae. Alim itu bapak wis wae. Enggak tahu ora kuat takok. Pak Yai, saya ini mau tanya, apa? Anda sealim itu kok bapaknya gini-gini. Tapi bapak anaknya pinter sih. Ora tuh, bapak itu ku alim. Merkuting dalam hidupnya. Ya aku di pondok nang lali dadi alim. Sing bodoh iku bagus. Bayu gak mutusno anake mondok, lane nguyuh pinggir musala. Tapi bapake senajan nguyuh pinggir musala punya keputusan terbaik dalam hidupnya, yaitu anake dipondokno kasil alim. Ora dong, bapakku tetap alim. Buktine mondokno aku, bodoh iku mbakku. Jadi kiai iki akhirnya ya dosa separuh. Dosa separuh iku mbela bapake tapi ngadili. Ya kan bela bapake tetep jarane alim, senajan yo pikir wong. Ditakwil ora kena. Khilafe entek maksudnya takwil. Jadi ruhono ya, jadi mulane kita tetap mengikuti kitab Fathul Mu'in, Fathul Wahab, pokoke nak wali ya abun fa abuhu, abun apa? Sakik terus abun amr, pokoke sak terus ya sesuai urutan dalam mazhab Syafi'i. Mbok detaile piye pokoke kudu didelok meneh ning kitab-kitab. Tapi ning bab kultural kita ngikuti tafsir Jalalain. Apa ning bab apa? Kultural nak apa an-nadzuriyah tatanawalu auladal binti. Jadi cara kultural anakku ya oleh kecelok putus do kiri misalnya. Ya oleh wae tapi mau secara kultural karena secara nasab jelas gak mungkin. Gak mungkinnya tadi misalnya aku mati walinya neng Hasan, gak bisa misalnya Habib Wida Sugeng lah gak bisa jadi wali. Jelas ya, jadi ini setengah. Kira tau gajul tuh mau cerita. Belas ya? Biasa, sopo itu. Nah mulane aku ojo terlalu ora ngerti. Mulane kena opo sedurunge Sayyidina Ali mimpin itu malah dhisik dinasti apa? Abbasiyah. Kok Abbasiku Am. Sayyidina Ali ibnul Am. Kok Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nah, sementara Abbas langsung bin Abdul Muthalib. Jadi pertarungannya itu Am Musa ibnul Am. Untuk akrab nasab. Nah nganggo Sayyidina Ali ini loh ya. Tapi masalahnya kan ya wong akeh. Ojo delok Sayyidina Ali delok Sayyidina Ali. Mau koyo Munib ku wong ngundang Gus. Ojo delok Munib bapake. Iki wis mantune kiai. Akhire diundang Gus tapi raine gak Gus blas.
Tapi akeh ning Indonesia iku. Raine Rara iku sedudang Gus, ternyata mantu. Iya itu. Ojo delok bapak saiki, delok bojone. Kira-kira ngono tak wile maksudnya ngene. Ora iku dipaksa ora iso teman so. Masuk duanten resi ku tetep ngono ku butuh pas. Cara pas jadi pas-pasno. Ya ben kira dadi apa? Iku mau cerita sampai dunia wis. Lah anak dzurriyyah iku napa? Dzurriyyah itu seperti itu. Ya dadi sementing kene wis pokoke anut ora ya dadi apa? Neng bab aulia utaswid kalau balen apa? Bab aulia. Ikuti aja yang dimungkin saja. Supaya abun fa abuhu semua akun sakit sak teruse, tapi neng bab kultural tetap anut nah apa ini? Anda dzurriyyah tatanawalu auladan binti. Ya lah Mas, misalnya kayak Puan binti misalnya ada masalah dengan walinya kan Pak Karno kalaupun sugeng kan tetap gak iso jadi wali meskipun Pak Karno itu tidak diwarkan Pak Oke misalnya Pak misalnya jadi gak apa gak ngefek apa seperti misalnya putri Mbak Yeni kan tetap apapun terkenalnya Gus Dur kan nggak bisa jadi wali nikahnya putrinya Mbak Yeni tetap ngangge nama garwane paham ya tapi secara putu kan keren putu Gus Dur ya ini setengah-tengah hukumnya setengah-tengah ono kultural ono formal apa aku yakin pas ngaji ya orang mikir ngisi yakin belas kan nah ya alhamdulillah ada yang syukur jadi hati kak sumpah kok nak cara orang Arab ya orang Arab malah lucunya nak baik terkenal itu malah gak ngikut nasab bapaknya itu penculot di orang Arab jadi Ibnu Malik itu di bapak itu jenis Qala Muhammadun wa Malik itu artinya jenis Muhammad bin Abdullah bin Malik tapi terkenal banget akhirnya betul ya. Ibnu Malik itu jenenge bae. Ahmad bin Hambal itu bae. Ora bae. Sebenarnya Jawa yang kowe debah terkenal terus anake ra terkenal putu langsung anu bae. Misal iki putu Mbah Mun putu Bos itu. Tapi nek sing abe terkenal nang abe. Semua ora muncul foto. Kok suwen. Ini sak Indonesia kembar. Sak Indonesia wis ra janjian. Oh iya, kali, ya keren kan, langsung baik kan, baik. Jadi, agak semenculot kan. Nah, itu menculot kan podo, jadi malah enak. Jadi, itu tidak populer. Beda nak kaji nabi nanti menculot, tapi kita rumah awas ya, nggak salah. Kaji nabi nanti menculot mas, tapi memang dia tidak menangi bijian. Adanya kan ketika beliau 2 bulan di kandungan kan abai kabundut yang mendidik beliau seperti itu memang semuanya Abdul Muthalib makanya beliau itu yang menamakan dirinya yang walimah titannya semuanya kan ada yang wakilah maktunan biadininya kan wakilah khotanahu setuju berdasar wilayah makanya Nabi nanti ngendikan ana nabiyun la kadzib baleni ana nabiyun la kadzib ana Ibnu Abdul Muthalib. Jadi anak dia kadzib, anak Ibnu Abdul Muthalib. Aku ora ngarah bodoh iki. Delok aku iki anake sapa? Anak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib tokoh Quraisy sing terkenal gak tahu bodoh nih. Apapun daruratnya gak tahu bodoh. Enggak ada orang sekomitmen Abdul Muthalib. Lalu gawe Nabi, anak Nabiun kadzib. Aku pun Nabi ora ngarah bodoh. Kene ora percaya delok mbahku sapa? Aku anak Abdul Muthalib. Jadi orang muni anak Ibnu Abdullah tapi anak Ibnu Abdul Muthalib. Nah, jadi ono wong kok orang ganggu bapak itu ya ono sanate bukan nanti tahu. Nah, jadi kita warai ngaji ya. Jadi nak bapak merah terkenal ki menculat ini Mbah. Jebule luwih goblok. Nah luwih goblok menculat nang Mbah ya. Nak ora kabeh bani Adam. Jelas stop. Jelas stop nabi. Ya dadi nak bapak merah kena didol mbahmu. Ora kena didol buyutmu, ora kena dol kabeh langsung bani ada. Wis jelas keren. Lah pangeran wis pirsa, nek keren bentuk ya bani ada. Mentulat bapak tidur ora kena, mbah ora kena, buyut ora kena kabeh bani ada. Bener silsilah. Jadi pokoknya kalau kepengen semua yang mencintai saya pokoknya nak
Ning bab wali nikah iku anut bab aulia utaswid ning kitab-kitab ning wae. Tapi ning bab kultural dewe bangun ojo cuman anut adat Arab, itu adat Arab. Banuhunna abnaur rijalil abaiti dadi mbah iku ora anggap putune. Dadi ora adat Arab. Anak ibu ora tak anggap putuku, perkarane engko nganggo nasab bapake. Terus bapake kan ora ngarah tok aku. Paham? Lan jarang Arab banuhunna abnaur rijalil abaiti, engko anak-anak songkok anak wedokku iku wong liya, iku adat. Iku bangun Pak seneng pol gak adat Arab ning bab iki. Mergo buktine Rasulullah nak manggil Hasan Husain ya bening apa? Ya bening anak. Iku nunjukno anak Nabi ku tentang adat Arab. Sing wong ora oleh intisab ambek anak kok wedok. Lan Nabi malah ngetokno nak nambeli Hasan Husain iku. Ya bening. Dadi ora ono ning riwayat Nabi manggil putu ora. Ku kabeh riwayat nak nimbali iku. Ya bening. Ya. Jadi ini setengah-tengah ya. Jadi aku yang ngaji ya apa aulia fit taswid sing resmi no, sing resmi tapi yang ngaji apa kultural. Atau misalnya tadi nasab jadi malah aman. Semua yang musola. Wasik wakaf. Fa'i yakfur biha haula. Fa'i yakfur mongko lamun dadi kafir ngafiri biha kelawan ikilah nubuwah. Biha di salah tadi tegese kelan ikilah barang telur pada apa kitab hukum nubuwah. Sopo haula penduduk Mekah. Kowe coba rujukno mengkono lewat tok ngarep. Padahal ngarep bakasane para nabi. Mulane tak arani wakaf iki. Kudu mbok wakafno. Mungkin arah wakafno ngene Mas, kowe ngrujukno fa'iyakfur mongko lamun dadi ngafiri biha ing hadis salasa. Sopo haula mengkono iku rujuke ning para nabi. Mulane tak kon wakaf. Kowe ora ro karepe kok. Dadi sopo haula penduduk Mekah. Dadi ora usah rujuk ning mengkono. Kok nak mengkono ambiya. Ya dadi kudu mandek tok. Apa? Ahli Mekah. Jadi fayak pun mengkolamun ngafiri dia di salah sopo haula mengkono penduduk Mekah. Jadi maksud itu urun ahli Mekah. Berkedene ya kuatir. Iki culun-culun nak rata ke idomir. Ya culun-culun nak rata ke idomir mesti rujuk nang. Ning ambiya berarti terjemahannya ngene. Para nabi itu orang yang tak kasih kitab, hukum dan nubuwah. Dan jika para nabi itu kafir, rono kan? Loh iya kalau enggak dikasih penjelasan kan jika para nabi ya para nabi adalah orang yang tak kasih kitab, hukum dan kenabian. Jika para nabi itu kafir. Wah perkara itu sing kafir halus namanya. Tapi itu kayak apa? Para nabi adalah orang yang tak kasih kitab, hukum dan kenabian. Jika para nabi itu sudah taruhan benarnya karena tak kasih kitab dan hukum dan nubuwah, kok kafir Mekah tetap kafir kebangetan. Jadi nak terjemah, jadi muter-muter. Ya, para nabi itu jelas benarnya karena tak kasih kitab, hukum dan nubuwah. Jika sudah taruhan benarnya kok tetap kafir Mekah, mengkafiri. Jadi nak mana nih menurut aku pidato. Tapi kebuletan, pidato menurut aku. Kalau pengajian ibadah, jelas wajah kiai. Sudah teratur nyawa nih kiai. Yang penting yang terakhir ini. Maklaran kabar. Fayak pur mengkolamun ngafiri dia kalau nasa sopo haula penduduk. Maka cuma nani mengkono, nak mengkono balik nih. Ambil. Ahli Makkah tersebut juga Makkah fakat wakal. Namun teman-teman harus masrano kita. Ingsun dia kelawan ikilah. Hadis salasah arfutna. Tegese wis gawe serep ingsun lah hadis salasah kauman ing kaum. Lai sukang ora ana sapa kaum dia di salasah dikafirin lan kafir. Dumte kaum al-muhajirun biro-biro muhajir wal ansor lan biro-biro ansor. Artinya gini, jika penduduk Mekah tidak menerima kitab, hukum, nubuwah, maka saya juga menyiapkan kaum yang mau menerima, yaitu orang muhajirin dan ansor. Jadi kamarnya pangeran dengan sifat takaburnya, karena takabur bagi Allah baik, harus ingat ya, sifat takabur bagi Allah itu baik. Dari pangeran, wes penduduk Mekah raiman Allah, senggelem iman yucik pirang-pirang. Contoh pas ngamu, desa itu orang udah ngaku lah, yang paling musidik, desa liane sih. Oke.
Pas mutung mesti muni ngono. Nah itu, tapi barang iki balik nek ulaika balik ning ambiya. Mulane ad-dhamir ulaika iki balik ning ambiya. Ulaika te mongkon-mongkon para ambiya. Nah iki balik ning ambiya. Berarti mau dikat ning fa'iyakfur apa? Fa'iyakfur. Mana ngaji dek guru wis. Mulai mantap alam apabila sehen bahasa ruh. Setan. Tambah guru nih. Selain itu setan dhewe dadi wis. Ora tau ngaji ora siri Quran, akhire ora karu-karuan. Ngobrol wae kok milkul ya mentuk bintu. Ngono ora tau bantah, karo ora iso kok bantah. Bantah sing level, karo apa? Ora iso. Ulangi alif bata. Ulang sik apa? Untuk ucap bantah-bantahan juga apa? Nah, cara ki Bisri Bali maksud masyhur. Nah, ono wong ora tau ngaji kok fatwa. Kon ngejamem fatwa mah. Kata-kata membromah. Masyhur Bali maksud Bali Bisri jargone. Nah, ono wong ora tau ngaji kok fatwa hukum iki kon mulang itu. Kon ngajine turutan. Mem fatwa. Leung surat An-Nur Al-Mamal ketemu paham ora hafal ora. Nah iku kon tolong kengija. Ekstremis. Warang lah. Murid ekstremis. Apa itu lagi? Semune aku. Nah aku tetep wong alusan. Wong alusan iki murid kasar cerminan gurune. Ora watak koma. Segawat. Iki rada Cina ning kene iku rada. Bisa nemen wae. Bisa liar saiki rada wae. Ya jadi ngaji. Mergo kaya ngene iki Mas, mau ulaika iku balikne ning ambiya. Padahal haula. Nah misalnya nuruti domir misalnya jenenge domir balik ning mutaqaddim. Mutaqaddim mbahmu fa ya furja ulah mutaqaddim itu para. Iya, sembrono. Mulan bener bakare domir balik ning domir ora usah mutaqaddim kan pokoke domir balik ning domir. Nah balik mutaqaddim kan ulah balik ning ndi? Ambiya. Berarti nabi itu adalah mereka yang tak kasih kitab, hukum dan kenabian. Jika para nabi kafir maka yo kacau. Nak nabine kafir meneh. Mulane penting ngaji ku penting. Kita kudu keyakinan kabeh nabi kemaksum. Jadi orang kebayang menjadi kafir. Kalau yang potensi kafir ya umatnya nabi, yaitu penduduk Mekah. Terus ulaika tapi balik neneng ambiya. Musonab yo kober. Mulane ning sawi ulaika il ambiya. Kok agak domir gak diketokno mesti do salah paham. Dadi bualene Mas. Ulaika te mengkono para ambiya iku aladina wong akeh haja kang ngekek petunjuk hum ulaika sapa Allah fa bihuda mongko sebab kelawan untuk petunjuke ambiya etoriki tekse dalane ambiya ngatasi sange tauhid wa sabri lan sabar iktadi anu to sira biha isakti kelan hak sakta wakfan ing dalam tingkah wakaf wa waslan ing dalam tingkah wasal kira kita iktadi kisan tapi ya ana kira kita wong mosok hak sakta wakfan apa wa waslan normale ha sakta itu pas apa Wakof, nak wasal kan kudune dibu. Mulane wa fi qiraatin bi khasfiha wasla. Normale hamzah wasal kan apa? Nak wasal dibuang. Berarti fa bi huda humuk tadi. Kul bi huda humuk tadi kul langsung. Kul ngucap sira li ahli Makkah maring penduduk Mekah la asalukum ali ajra. La asarola jaluk ingsun alaihi alal Quran. Mesti alal Quran ing atase mulang Quran aku ora jaluk ajron ing opah apa wae. Kira iswani mulang Quran iki wani ra njaluk upah. So ra njaluk upah umrah ya ora njaluk upah apa-apa wae ngaji wis ngaji wae. Kalau ngaji jenengan wis ora seneng sowan, ora seneng hormati karep-karepmu wae ngaji njaluk ridane pengen. Aman lho. Duwe sampeyan entek. Kowe mulyakno ke dira mulya kok mulyakno wong. Mulyakno jatah mulyakno aku pek dhewe wae. Kowe iku dhewe ora mulya, pek-pek ngono. Wong mulya pas-pasan kok enak aku mah. Pak, gue ngangkat awakmu apa dhewe, Pak. Ayo, aku tak mulyakno kiai. Berarti jatah mulia pek dhewe. Wah, nabi kabeh nak mulang Quran ya la asalukum alaihi. La asalu rajal ingsun kumeng sira kabeh alaihi atas Quran ajron ing upah utawa imbalan. Tuh nihi kang paring sira kabeh ringan. In dua.
Ora ana te Quran ayi mal Quran iki ora ana te Quran iku ila zikra kecuali dadi nasihat idotun mesti dadi nasihat lil alamin betul salam. Mulane kula eling gawe Mbah Mun kena apa akeh wong alim tiga orang Arab. Wiling-wilingan nak Quran itu illa zikra lil alamin. Andekan yang alim hanya orang Arab kan layak kan mereka punya zakir, punya mudakir mereka orang apa? Arab. Tapi Imam Ghazali itu orang Tus itu Ajam. Imam Sibaweh orang Persi itu Ajam. Syekh Nawawi itu orang Banten juga Ajam. Karena Quran dari awal lil alamin apa? Jadi wiling-wilingan Al-Quran milik seluruh dunia mesti ana wong Ajam sing alim alam. Soal ora milih kowe urusane pangeran, tapi sakjane iku ana jatah. Ana kuota, apa? Ana kuota. Jadi mesti Allah gawe wong Ajam sing alim. Kok wiling-wilingan nak lil alamin. Jadi mak kuota iki sapa yo? Oleh daftar ya, Pak. Itu ayo Imam Sibaweh Persi. Imam Ghazali wong Tus ya Persi. Imam Ghazali malah wong Uzbek, wong Rusia. Alime ngono ya. Jadi soalnya orang alim itu Bojonegoro, ini soalnya balik pidato. Pokoknya lil alamin apa? Bahwa ilmu ini tak bagi dari pikiran sak alam. Mereka nak sing alim ngomong tok kesane Quran itu mau milih apa? Karena Allah tiga yang alim. Enggak, saiki sing pengarang sarah muslim yang asli. Wong iki urip. Saged nyari muslim. Ya era yang modern. Masjid yang sakniki. Di Sudan orang alim asli, di Uzbek masih banyak. Saya kemarin di Malaysia ketemu beberapa mufti itu orang Uzbek. Luhutnya susah, Uzbek itu malah Uni Soviet. Imam Bukhari orang Uzbek, Samarkand sebelah golongannya Sunan Bonang, Sunan Ampel, Morokondi, orang Tasken, orang di Uzbek. Wes orang Uzbek Morotuban, itu tatoan. Oh kita ya jadi api, wakai orang alim itu Sunan. Benar. Wong kula nak ambil silsilah keluarga Lasem ya kok nanti. Tapi sedikit yang Lasem Mas. Maksudnya yo rasa tersinggung kok didikane wis baru barokah. Jadi orang Tuban wis kota wali, di situ meni kota wali. Ini sudah di wa qaruna ataruku. Itu lebih qalatu amal salih. Wa qarasa kota wali dia jalan kota tua ya. Itu kompetisi. Kadang kombinasi wali ini tetap wali, senjoko macam-macam ya semoga lagi bismillah pengeran itu pola tu amalan solihah wa akhirah saya pengeran bersama. Jadi orang wong alim kecuali porsi sebagian kuotanya itu diberikan orang Aceh. Wiling-wilingan nak Quran itu ya. Sama delok Mbah Mahfud termas. Itu pulau delok teng silsilah Mbah Mahfud. Buku resmi keluarga termas itu berani saya 5. Mulanya jadi gemudang Raden maksud. Tapi alimnya sampai seperti itu. Yang Mekah itu dari orang alim. Kiriman berani saya. Sangat Indonesia. Dorong itu sangat Nusantara. Tapi sangat Indonesia. Sangat Indonesia. Nah, jadi orang Jawa ya sangat Jawa. Yang Jawa kebablas itu. Jadi ulama sing kok Sumatera apa Banjar ya Al-Jawi. Wong Jawa ya orang enggak sapu. Jadi wong Arab sih, iku asal darani wong wetan Semarang ke Malaysia ya Al-Jawi, ke Sumatera ya Al-Jawi. Jadi saat wong Kalimantan ya wong Sumatera. Dasar Al-Jawi. Saiki wae jek era modern rada jadi ya dibenakno. Jadi misalnya saya Yasin bin Isa ya Al-Badani mulai diluruskan. Bisa orang kabeh aja. Kemenang kawakmu, ana wong alim itu lho. Ora aku dadi wong Sunda, Syekh Nawawi tak wis Al-Banten. Tapi kadung ra terkenal dadi Syekh Nawawi Al-Jawi. Padahal wong Banten. Ora wong kene, maksudnya wong Banten. Tapi wis terkenal ya. Bisa wong Sunda salah setara As-Sundawi. Wong Sunda kalah setara ya. Tapi memang ngaji-ngajinya sebagian ulama guru-gurunya muncul. Atau orang ulama kecuali intisab ke Sunan Bonang. Jadi saya fanatik ngaji Sunan Yunus. Ya tapi sudah generasi ke situ. Ya orang alim itu rata-rata nak sing darah Jawa nak turunane Sunan Bonang ya turunane Sunan Kudus.
dengan Juria itu alim-alim. Tapi harus rai Jawa. Lah iku pancen ana kuotane, apa bil alam itu. Ana kuota lek. Ngedaftar itu ana kemungkinan. Cek. Saya jaluk kuota alim contoh non apa? Ajar. Non arah berarti ajar. Kan Uzbek wis duwe Imam Bukhari yo. Persia duwe Imam Sibawai. Terus Afghanistan kuota. Ada lah Jawa ya kuota. Jawa yang di Mekah itu berapa coba? Sing ning saran. Senawi Banten, saya Mahfud, saya Yasin bin Isa. Itu musnidul alam, tukang sanad sak dunya. Saya Yasin bin Isa. Jadi wong Yaman wae, karangane wong Padang. Lah saya Yasin bin Isa Al-Fadil ini wong Jogja, saya Nur Bakir Al-Jogja. Lalu kalau dhisik termasuk tertarik murid-murid Jogja mergo guru-guru kula, dadi duit guru kula niku jenenge Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Jadi menawa aku lagi cerita ini sepanjang hidup saya baru cerita. Termasuk aku motivasi, aku mulai cek cross. Jogja itu tahun orang alim ini sebagai Nur Jogja. Tepat, mulanya Jogja itu saya kira wong darani kota Muhammadiyah, kota modern, kota pendidikan. Tahu dia wong alim. Tapi berbeda Mekah. Jadi bukan aja. Bayang tahu luas, tahu belok nyiloro. Boten maksud itu berbeda. Karena silsilah keluarga Lasem, keluarga itu sih boten. Jadi berkolasem Demak karena uripe wali songo ini Demak era Putu kan do konflik kan demoro Jogja, yang Jepang menggone iki pinggir. Ya itu terus bagian budaya tetap jadi wong alim, golongan ini Diponegoro, terus golongan Banur Iman, macam-macam. Baliknya sebagian Lasem nek gak sambil buat. Jadi yo pimpong jadi bola. Itu benar sejarah. Jadi dia masih pun, itu ono kuotane. Mereka Quran itu dikro lillah. Di Dewi Mamun tetap wong non Arab itu ono jatah jadi alim awal. Mbok nanti kapan jatah itu? Insyaallah rahmatnya Allah enggak terbatasi. Jadi kita tenang wae cek. Itu ada jatah. Nah, apa itu apa? Karena rahmatnya Allah enggak pernah terbatas. Terbatas itu penerimaannya. Jadi soal ingin putar. Yang banyak sak gelas apa? Di soal banyak apa ya? Putar. Bisa putar. Putar. Lu kalau kare misalnya itu just enam. Sepuluh bolu. Itu. Itu zaman Nabi baligo ani walau ayat nak mulang wong sak ayat itu dua dari sahabat. Iki just bro. Betul. Sahabat itu orang ngaji Nabi mau 16 dino, rata-rata ngaji ning Nabi mau 16 dino. Kadang mau diulang dari hilang kemudian itu alim. Orang itu just itu. Jadi sampai just itu kita orang perkembangan. Wah, repot gitu dong. Rodok masalah gitu. Ngaji ini rodok masalah. Kalau wajah gitu, persamaan PC. Kalau wajah sampean rumah nawa ya, asing radio tafsir sawi. Bismillahirrahmanirrahim. Niki persis yang sering ngomong. Kowe ora fakir Islam ora ono sing ngurus. Sepedi wae mesti ono sing. Kalau wajah. Balhum mustamiruna alal iman dia wal makna la tahzan ya Muhammad. Fa inna man kafara minhum wa baluhu ala nafsi. Wa amma ayatu wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi ayat Allah yaiku Quran. Kowe tenang ya, Mat. Tetep tak rumat sampai kiamat tetep ana wong sing paham Quran yo ngamalo Quran ila yaumil qiyamah. Jadi kuota ini jelas orang tertutup, yakin orang tertutup. Ya udah, wa amma ayatu man al-Quran faqad ja'ala laha ahlan. Allah akan selalu bikin ada yang ahli Quran. Wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Ya. Jadi aman, kuota ini jelas aman, tanpa batas. Mak gelas itu udah gede no. Apa diganti gelas? Diganti malah kelangan. Melati. Ya ini kafir sawi ya. Jadi apa? Wa amma ayat wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi mulane cek ditugoni wali wong top-top. Saiki digoni mudin Islam yo jalan. Tunggoni maklar-maklar untuk hajina, maklar ziarah ya jalan. Maklar pidato ya sarwan kiai ini dora ideal itu tetap jalan.
Kok agama sing ngurusi pangeran, ora mubalek yakin. Agama itu pangeran. Wa amma ayat wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Wa ma qadarullah haqqa qadri masyuriyan. Atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatim man nasya'u inna rabbaka hakimun alim. Watilka utawi mengkono-mengkono cerita sing kasebut hujjatuna tegese cerita tentang hujjah ingsun utawa argumentasi sing dukung ingsun. Watil kau titika mubtadaun mubtada ini oleh Arab Imam Suyuti wa yubdalu lan den gawe badal min rusange lafat tilka wa hujjatuna lafat hujjatnya allati kang ihtajja kang gawe hujjah biya kelan lati sapa Ibrahim ya hujjah ala wahdaniyatillah ing atase isine Allah ketauhidane Allah min ufulil kawakibi ala wahdaniyatillah terus wa min ufukil kawakibi ala wahdanillah min ora ono wa min betul. Ihtajja biha ala wahdaniyatillahi ing atase ijene Allah. Wa min apa min tok. Ngalano hujjah min ufulil kawakib sanging ilange pira-pira perbintangan. Wa malan perkara badhe kang sause iki. Dawi Imam Suyuti wal khobaru te khobar iku atena Ibrahim ala qaum. Atayna iku paring ingsun ha ing hujjah Ibrahim. Arsyadna tegese nunjukna ingsun hu ing Ibrahim laha maring ikilah hujjah utawa laha maring tilka. Tak gawe hujjatan ing siji argumentasi utawa hujjah ala qaumihi ngalahno ing atase kaum Ibrahim. Niki oleh maknani Imam Suyuti, tapi banyak ulama yang hujjatuna itu jadikan khobar. Jane nggih gampang dadi khobar dadi watilka utia mengkono kisah-kisah mujadalah apa perdebatannya siapa? Ibrahim iku hujjatuna iku minangka hujjah ingsun maksudnya hujjah yang diajarkan Allah terus sifatnya hujjah sing napa atainaha Ibrahim ala qaum. Imam Suyuti milih napa? Tilka ni mubtada hujjatuna dadi napa? Badal dadi wa tilka utia mengkono-mengkono sing wis kliwat hujjatuna tegese hujjah kita kan wa yubdalu minhu dadi badal terus lagi atena hani apa khobar. Tapi umumnya guru-guru kita ini baca buatan seperti itu. Jadi guru-guru kita ngikuti nama qadarul mufassir isyaratan ila najar terus niku kan arabal mufassir ismal isyarah mubtada wa hujjatuna badalu minhu. Wa jumlatu atena khobarun mubtada. Terus wakila inna tilka hujjatuna mubtadaun wa khobarun. Ini gampang niku napa? Tilka itu mubtada, hujjatun apa? Khobar itu lebih apa ya lebih gampang. Narfa'u ngangkat ingsun darajatin ing pirang-pirang derajat ingsun ngangkat man ing wong nasau kang ngersano ingsun. Iki nak pakai qiraah kita napa? Narfa'u darajatin, pah yang lain normal lah. Dadi narfa'u ngangkat ingsun darajatiman ing pira-pira derajat iman nasau kang ngarepno ingsun iman. Bil idhofati lan idhofah. Dadi Imam Suyuti melok partai no. Idhofah berarti narfa'u darajatiman apa? Narfa'u darajatiman nasa. Nah kira iki to apa? Narfa'u darajatiman nasa. Bil idhofati lan idhofah watan minatan wen fil ilmi maknane tak angkat derajat fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmati lan hikmah. Inna rabbaka satun pangeran sira hakimun dat sing bijak fi sunnihi ing dalam tindak lampahe Allah halimun dat sing pirsa bi khalqihi kelawan makhluk Allah. Wa wahabna lan paring lagu maring Ibrahim tak paringi Ishaq. Wa Yaqub lan tak kei Yaqub ibnahu yaiku anak Ishaq. Ibnahu yaiku anak Ishaq. Ko Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kulan ing saben-saben suci minhuma saking Ishaq lan Yaqub hadena nunjukna ingsun mon titik. Wa nuhan lan ing nuh hadena nunjukna ingsun mingkop sang sedurunge Ibrahim Ibrahim sedurunge Nabi Ibrahim.
Terus wa min dzurriyyatihi lan ingsun paring saking anak turune Nuh Nuhin tegese anak turune Nabi Nuh. Ya tapi iki jare Nabi jare Imam Suyuti, pokoke Quran ya ora dawuh Nabi Nuh wa min dzurriyyatihi iki rujuke ning Ibrahim kok sapa? Nuh sing rasa apa? Sing muni ora Imam Suyuti ora pangeran apa? Ya resikone domir kan sing muni Nuh iku Imam Suyuti ora pangeran. Dadi dzurriyyatihi iso wae rujuke sinten? Ibrahim iso wae rujuke wae ra kowe lah. Aku ora ada anak kuwi. Serepet mesti rujuk. Dawud ingsun paring ing Nabi Dawud. Dadi di antara anak turun niku Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ibnahu yaiku anake Dawud. Iku bener Sulaiman bin Dawud. Wa Ayyub lan ingsun paring Ayyub wa Yusuf lan Yusuf bin Yakub wa Musa wa Harun lan Musa lan Harun. Wa kadzalika lan iku mungkon-mungkon kabeh. Kama jazena kaya malas ingsun ing kabeh nati malas ingsun al-muhsinin ing pira-pira sing apik. Wa Zakaria lan ingsun paring ing Nabi Zakaria, wa Yahya lan Nabi Yahya. Ibnahu yaiku anake Zakaria, bener Yahya bin Zakaria. Wa Isa lan Isa ibna Maryam kang dadi anake Maryam. Nah niki dawuh Imam Suyuti yufidu bahwa pengen ulang tafsir nganti ning akhirat. Kita ora khatam ning dunya. Ya ning khatam ora paham. Ning akhirat kan do pinter kabeh, tak ulang nek sok ning akhirat. Timbang ulang ning dunya cek goblok sok ning akhirat to. Pinter. Wis wae ning akhirat pinter kabeh. Fakashafna angkal fito aka fabasaru kal yauma hadid. Dadi goblok men dicabut kabeh ning akhirat. Oh ilang kabeh. Sak. Ayo nek pinter tak ulang. Oh tak ulang nek tafsir. Wes, buat tinggal telur udah dari serah cover ngaji. Karena begini, mungkin anak dzurriyyata iki Dewi Imam Suyuti, ora Dewi pangeran iki Dewi Imam Suyuti. Yufi itu memberi faedah apa iki dawuh anak dzurriyyata sak temne dzurriyyah. Maksudnya Yufi itu maringi faedah apa iki dawuh apa. Bae maca tafsir gampil, wong angger tak berarti ayat, nak mudzakkar qaulu ta'ala, paham no? Jadi kan biasa kadang wa nazala terus ayat. Itu berarti ya wa nazala qauluhu ta'ala, tapi nak wa nazalat ya ayat. Ngono ora iso bocah. Ya dadi angger dadi misale bar satu peristiwa terus Imam Suyuti dawuh fa nazala qauluhu ta'ala. Nak fa nazalat ayat. Buangkune ra iso. Ayo sampeyan tak ulang neh. Teras warga. Mau selek mangane lek terus ana konser pertunjukan ya ora maksiat. Kok senyum kuwi widadari ayu yo mbok delok ra maksiat tak enak dadi jenenge. Wis do ngaji ora. Yufidu maidai apa qauluhu ta'ala. Anna dzurriyyata satamnu dzurriyyah tatanawal. Iku